Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan lelana ing alam donya menika boten namung madosi sing kadonyan ananging ugi ngrumaosi lan ngakeni kados pundi kuwasa dalem Gusti tansah mengku kula panjenengan sami. Mila wonten ing alaming gesang ing donya menika kula panjenengan ampun kesupen tansah wawan pangandikan kalian Gusti. Salah setunggal srana anggenipun wawan pangandikan kalian Gusti ngraos-ngraosaken sih katresnan dalem injih menika lumantar sembayangan. Nah, menapa Bapak Ibu para kadang kinasih suster bruder rama menika nggih tansah setya anggenipun sembayang. Ampun ngantos kula panjenengan amargi padamelan utawi pekerjaan lajeng nilar sembayang utawi anggenipun mijakaken wekdal kagem sembayang menika namung sekedhik utawa sisa-sisane uripe awake dhewe. Wis pas kesel-kesele, pas sempat-sempate utawi malah kadangkala sedina ya ora tau sembayang. Arep dahar umpamane mung gawe tandha salib, pancen tandha salib menika ya sembayang. Ning anggene kula panjenengan mijakaken wekdal misungsungake wektu kagem Gusti temtu menika ngetingalake katresnan kula panjenengan dumateng Gusti. Nek mung arep mangan mung gawe tandha salib kaya-kaya mangan karo sembayang ki luwih penting mangane. Pancen ing alam donya mangan penting. Mila wektune mangan iso seprapat jam, le sembayang mung setengah detik. Ning kula panjenengan diparingi gesang kalian Gusti menika ya penting. Awake dhewe mangan merga awake dhewe urip. Ora urip kuwi mung kanggo mangan. Mila atur panuwun kula panjenengan ing dalem Gusti ya saklumrahe. Aja ngasih mergo saking ngelihe terus le sembayang mung sak kecekele. Utawi kathah yen kula kunjungan wonten ing lingkungan sak bubare mangan biasane lali sembayang terus do bubar dhewe-dhewe. Nah menika tantangan tumraping gesang kula panjenengan ing alam donya. Sembayang wis ora penting meneh kanggo uripe awake dhewe. Sing luwih penting ya nyambut gawe, golek dhuwit, srawung karo tangga teparung, gosip lan sak panunggalane. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pemut lan pitedah dumateng para murid dalem ingkang ngrumaosi. Para murid nggih dikersakake tansah pitados bilih sembayangan menika penting. Sembayangan menika dados daya rohani tumraping jiwa kula panjenengan. Ampun ngantos jiwa kula panjenengan malah terbelenggu dening badan lan kadonyan. Saengga anggone sembayang munjuk ing ngarsa dalem Gusti kaya-kayane ora jenjem, ora bahagia, ora seneng. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem
kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 50. Nalika samono Gusti Yesus pinuju sembayang. Bareng rampung ana murid sing matur, "Gusti, kawula mugi kawulango sembayang kados Yohanes anggenipun mulang murid-muridipun." Gusti Yesus nuli ngandika, "Yen kowe sembayang, munjuka mangkene. Rama kawula ing swarga, asma dalem kaluhurna, kraton dalem mugi rawuh. Karsot kawula nyuwun rejeki kangge sakmenika, sakkathahing lepat nyuwun pangapunten dalem, kados dene anggen kawula ugi ngapunten dhateng sesami. Kawula nyuwun tinebihna saking panggoda." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak nyariosaken kados pundi Gusti Yesus pinuju sembayang. Nah menika sampun saged dados kaca benggala lan conto kangge kula panjenengan ing ngatasé Gusti Yesus ingkang penuh kuwasa, penuh ing sih dalem Allah menika ya tetep sembayang. Ing ngatasé Gusti Yesus anggenipun makarya menika yo ngentekke wektu akeh, paring pitulungan dumateng kathah tiyang. Anggenipun makarya yo ora mung setunggal papan ing bebara lelana ana ing ngendi-endi, ing kutha, ing desa, ing gunung, ing pantai, ning Gusti tetep mijikake wektu kanggo sembayang. Menika ingkang kula kinten lajeng adamel para murid kasengsem, mila lajeng nyuwun supados diwulang anggene sembayang. Pancen wonten ing kelompok-kelompok perguruan ing tanah Yahudi rikala semanten mesti ana sembayangan sing mirunggan, sing khusus tiap-tiap perguruan. Ya Yohanes Pembaptis kalian murid-muridipun ngajari sembayang. Para Parisi ugi sami, ahli Taurat ugi sami lan sak panunggalane. Para murid mbok menawi nggih kepengin sembayangan sing khas, sing mirunggan saking gurunipun menika menapa, lan kula panjenengan nampi sembayangan sing biasa kula panjenengan kenal inggih menika sembayangan Rama kawula. Ning yen kula panjenengan gatosaken sembayangan Rama kawula ingkang dipun serat ing Injil Lukas radi benten kalian sing biasane awake dhewe sembayangke. Leres mboten? Nggih ta? Nah, ananging ingkang utami bilih intinipun sembayangan ing Injil Lukas kalian sembayangan Rama kawula sing adat sabene kula panjenengan sembayangake sami. Temtu sembayangan ingkang kula panjenengan biasa sembayangake menika sembayangan liturgi, sembayangan sing dianggit kanggo tata upacara liturgi. Nah menika sembayangan peparing dalem Gusti, mila kula panjenengan anggone sembayang minimal apes-apese sembayangan Rama kawula menika tansah kula panjenengan sembayangake saben dinten. Ora kudu sembayangan werna-werna. Sembayangan Rama kawula menika peparing dalem ingkang dipun wucalaken dening kula panjenengan sami para murid. Mila kula panjenengan kedah yakin lan lumantar sembayangan menika nggih mbangun iman, mbangun keyakinan. Awit kanthi kula panjenengan mijakaken wekdal kanggo sembayang, awake dhewe ora mung ngrapal doa-doa sing wis diapalke, ning awake dhewe ngrasakake kados pundi Gusti Yesus tansah makarya mengku
ngayomi lan paring berkah kanggo awake dhewe ing saben dinane. Nah menika sing langkung penting. Mila ing wulan Rosario menika kula panjenengan kaajak ampun ngantos mung sing penting apal rosarione rampung terus bar kuwi mangan. Boten namung menika ning lumantar kanthi terus menerus awake dhewe sembahyang sembah bekti di bulan baleni kaping 10 kaping 5 awake dhewe ngrasakake kados pundi Ibu Maria tansah nuntun kula panjenengan sami, nuntun sansaya caket sansaya tepung kalian putra dalem Injih Gusti Yesus. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.